Jangan dong. Negara. Sing jenenge obah-obah iki werna-werna. Melukis ya obah-obah. Nek ora obah. Anak kuwi main organ karo berpuisi, kuwi ya obah-obah. Dadi obah-obah iki werna-werna. Tanggung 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 dong dong dong. Weh, iya apa lagi? Kami hormat ini perlu dulu mana pelukis wah jauh Kanjeng derek berkah mugi-mugi kula kalian omong bimo kalau Mbak Yupi sakit nirusaken menapa ingkang dados kajeng panjenengan. Amin. Sampun. Sini lagi. Gimana ceritanya tentang obah-obah ini? Menurut Mbak Yupi gimana? Ayo. Tendung. Ribon. Kalau ini nalika pembukaan tanggal 16 kula niku mboten saged suwan marah. Lho kok ra iso? Harusnya saged. Oh, dolanan kali kok. Dari kali ya? Keceh. Keceh. Renang-renang. Obah-obah nek ra obah ora. Siap. Ding. Endang. Utawa kuwi no sing ngarang kuwi Bung Otok. Aku kuwi Kuwi 5 menit dadi lho. Elok sangat. Ono mboten kalian kanca-kanca Mbak Astuti lho sama bapak-bapak. Begitu ngarang nanggone Astuti. Kuwi ngarang nanggone Astuti. Terus disok. Oh, disok karo bakmi. Ngaten. Monggo pokoke sesarengan sami-sami obah. Oh, wah. Hop. Ya, kok mulai dulu. Ya. Mulai dikit di ngobrol dulu makanan ini. Orang lu berdoa. Masing-masing ya bunda. Kelompok juga. Yang satu Mas Samudra, yang Budi, yang kedua Mas Bandung, Landro. Terima kasih sekali. Kalau Mas, kayak degam ya. Apa kasih sekali udah makan pun siap. Ya. Tahu Mas degam kacau ya. Mulane. Wong iki bisa. Ana sebut nang ndi, Mas? Ya. Kuwi wong di Mas. Apa? Pangos tengah amplop. Mana? Wong wis beda. Aku itu. Oh, aku ada nyepai amplop bukan banget. Amplop ngomong tinggi. Mung terang-terane. Ya. Monggo dinikmati. Bu, Pak. Itu memang tanah kita. Tanah kita, kebun kita. Oh, berarti nih tanah mencap boleh dengan lebih. Bisa kecamatan. Oh, beda tanah. Tapi tanya orang sana juga ngerti. Kalau kecamatan Kalam kita keluar. Oh, Mbak Yupi ke sana. Wah, gila. Enggak sih. Ngebunya. tahun ini lagi sedang pembicaraan era ora era